Nggih. Pak Sukri salam kangge ayahe Putri, Mas Wiji, Mas Koswanto, Mbak Titi, wonten supaya bapake ajeng ring saking mamae Aina Drojok. Ya buat mamae Aina Drojok. Bangun. Pak Ajeng, niki wonten Pak Sukri salam kangge Ayah Putri, Mas Wiji, Mas Keswanto, Mbak Titi, boten supe Ibu Ajeng, juragan tempe ngering. Matur nuwun, Bapak Ajeng. Awane panas tenan, angin silir ora karuan, pertandake larang udan tenanan.
Apa ya tenan ngono iki? Tenan kok, Dik. Gonku najang tresno iki, Dik. Wis kinot kerat sader ming lapai. Kula sawah Dik. tobat Tobat kudu tak tangisi ya. Piye, Dik? wis kamelot Tobat banget tenan. Saipo bunga rasaku